Ambilin ayam goreng apa sambal tak biasa. Penasaran aku. Mak, goreng apa? Orang tak kira ayam. Jam piro lho iki? Lah orang jam 5. Mila akhiri wal malaikati wal kitab. Gembos. Halo. Iya kak? Halo. Ada yang ban? Eneng. Itu rasan toh? Ya aku butuh. Gawak no sitoe. Yes, aku tak negenu. Sinten no OTW. Oke. Weh, kok istilah oke deh? Lah aku mang nggone memet kok. Oh, alah ya. Kira kuwi barang genah. Kesing lek nyacatno ya kualat. Iya. Yo lek liyane sampean pikir gane 100. Tapi lek awakmu yo 70 ae pinangka pitulungan keseke. Ya wis tak gawe ne. Pancen cara nyambut gawe ra kaya iki mang. Angel rumah saku. Ya jenenge wong nyambut gawe kadang yo sepi, kadang yo laris. Yo jenenge usaha ki piye ta iki? Ngono ki aku mang yo alhamdulillah oleh pitulungan ku awakmu mek bahanku payu ki mang. Wis iki bensinku yo kret-kret wong pantune karek. Ya wis muga-muga engko bare iki terus lancar lek usaha. Ya makane kuwi lho. Dadi iki iso tak nggih golek bensin. Aku mas dino ya ora delok to golek ban yo oleh loro yo urung kepayon blas. Wis kepayon ki mang lho, Mbah. Critane iki. Yo ngono kuwi. Ning kuwi lek ora wis kadung kenal kanca apik yo watake ora kok ngene. Lah makane kuwi. Ya ngene iki wis rejeki kena tak tuku bensin kok. Ya aku ki demenku kanca akeh ki yo ngene iki to. Lah iya. Kira-kira kek wara-wara iki cocok. Iya. Janjian menang. Aku dhewe yo ngono, maksudku yo kena tangki tuku bensin, wong bensinku kan wis koret-koret kengket to. Heeh. Nek ngene iki catu wong tepo sira tenan kan. Lah iya. Wis nulung. Yo makane kuwi lho, Mbak. Oh, aku ki ngene sok. Muga-muga ae rezekimu bare tak tuku ban iki terus penak mergo iki aku cocok wis kudu. Alhamdulillah iya. Aku yo maru keterima lek menunggu kena tangki tuku bensin. Yo iya. Muga-muga lancar, rezekimu penak. Temu golek sandang pangan kena nyukupi anak putu. Lah iya. Ya. Aku ki yo mengkur marung kowe ra wis. Yo geseki yo anu Mbah, bensinku barang ki yo entek kene iki yo payen sitok ki mang ngono lho. Ndi lho no. Selawang ya alhamdulillah kena tangki tuku bensin. Iki sik tak utang. Aduh.
Iya iki sarep riyo. Omah sik semrawut e wong ini. Kabeh semrawut wong iki bocah nyambut gawe ra iso rewangi resik mboke ya wis keselen. Ya wis maharep bodho nah. Wah, yo men-men yo. Piye iki lek arep golek upetan iki. Kok bingung aku iki. Sopo sing arep tak sambat ini? Sopo kira-kira ya? Joko? Kok Joko? Ora mungkin. Tembos, Bendol, apa Jono ya? Jono ketik kapan wis tak sambati. Ngomong ra duwe. Tembos, jalan ban yo sepi. Bendol iki. Wis bendol iki. Sip, positif bendol iki pokoknya. Sah, bendol wis tak goleki ndol nang ndi. Aku kong ketutuan marani bendol iki. Ya oleh nek bodoh. Sampai kopi pokoknya. Kudu ketutuan bendol. Tidak, anak bolo moro belas dengar repot. Duh, kita ceplok barang di sini apa lah? Loh, kok ini? Iki piye lho? Ya, apa ya? Ondo ra gelem mlaku dhewe. Kok iso? Wayah ngerti ya ki mesti repot kok kira rame-ram. Kok ngene? Udah ya rene mesti. Apa terem tuh? Kok aneh kok iso malah ngaget-ngageti iki. Tuman. Iya kene ning kono sepedae. Mundur. Iso. Sik to kek iki arep tak njunjung ngandang rono lho iki gorene pedae iki. Isihno kono lho. Ngerti sikon to. Alon, kuwi papinge Pak Pemerintah. Kono, iki mau pisan kono. Lah yo ngiwu-ngiwu wong arep njunjung ngandang kok. Ini sih. Teko saiki mbok rodok sesuk. Jenenge duwe HP, duwe telepon ke wayar ya ditelepon dhisik.
Iki kena apa lo kesel kok. Siro, Pak. Selawe. Ijan wae nyemer iki. Ayo, garing koyo ngene. Ayo kena tiga yang ngene iki. Ayo, sandal barang karek cepet iki tok. Wae ganti kalep. Piye iki? Saldoku ki isih apa entek ya? Lho tenan to. Aku wis krasa. Gesek yo kari ijen lho. Iki kudu golek cendalan duit iki. Ngene carane iki serasi beriayan. Sopo ki engko? Nggone sopo iki? Kek men. Iya, positif iki. Bar panen jagung toh, kek men. Sandalku keri. Muga wong enek omah. Ora lho, Kek. Kowe rene ya ora ket mangan. Lah kayaknya apa ya orang ngerti lek nek wong gagangan repot kaya ngono lek. Ngerti lek ngono ya gek mesti ketesuk mang nek rene. Iki arep riyo paten yo rada padang. Alah, malah aku kira ngasih betul mikir perkara omah ngono. Iya arep harapan tani ya wis kaya mumet. Mumet piye lek kowe kan sik mending duwe harapan panenan jagung apa pari. Kene bono iso. Sakjane iya, ning kan pacak usum rendeng kecimpreng iki jene ra kena dijip nih.
sok wayah-wayah sing mergo piye? Ora kena di-PP. Garing angel ngono. Jan mikir kaya Iki kan sawah nanti panen jagung. ya sawah tenggong. Sawah dun waru ki wae yo panen cara kok iki ke panase apik no wayahne yo wis garing. Kok anu ya kayak sampean anu ki terus terang kayak saiki lho Gus aku ki. Engko lek di sento plus kurang aku yo sendalan engko titik. Gampang ning aku sik tak omong karo awakmu lek sing dina iki. Aku ki cacu yo kepepet ceritane banget. Wong kek min kok kepepet ya ora yo weh. Mokal men. Ya wong ki ora kena semono. Sik. Kowe saben-saben tak sili duwe kok mesti anak samu kepepet iki nyamblok kayak ujane iki. Ngene iki cacu lek tebo iki aku ki jan nganti koyo kepepet tenan. Ki kadung duwe kesaguan. Ora ngira lek eneng kesaguan sing barengi ngono lho. Yo, Iki apa lho kek? Lagi mingkem aku. Iki tenan ora kok sendali kok titik sik. Iki apa gila iki kan ana sing cilik iki karepku ki. Iki kira rada gedhe kok malah cep. Wah. ki malah lek di ngecat penak sing kae. Apik sing cilik kuwi. Lah iki kira randang mungkur. Kok lendang mungkin lah garepan oke nyelkit ngono kuwi lho malah penak sing cilik kuwi lho ketong nggon. Nggih nganggo nggon selempit-selempit. Anu apa jenenge? Lebu anune kumang nayangane. Iki mah ngene lah kowe ini mah catu tak perlu banget sing. Aku tak ono duit. Kok 50 kok digini 100. Guru sak mona kek sing iki. Iki kan nyeluk bos. Bantu ki amo. Ki kadung tak telepon. Tuh. Barang sinan. Soalnya aku sik ngedi siling ono duit 50 gedene 100. Tak ngene bos. Sik. Wong gerang ora pakem. Lah urung duwe duit iki mboyo aja terus amrah-amrah ngono kuwi digawane kadungan bane. Ki kadung digawani kadung tak telepon tukang gon. Boyo lek ngene dana iki boyo ra nyeluk gembos Mbah. Mams. Lah piye? Bebanku lho kadung melente. Wong te piye lho iki? Ya melente kese jeblok lah. Wong itu. Wong ban nganti melente iki yo kek. Mergo ki lali ora tak yup ning panasen. Dadi ki sak ngantek melente. Iki tenan kok guyon to kek kowe iki kok iso Lah ora tenan piye aku ki welas karo gembos. Wis kadung diterke ning nah kubane. Yo saiki saenange nek rene 100 yo 50. aku nang tenan ya. Tenan sepurane banget. Kowe iki nepaki to, Ren. Kok kecewa banget lah kore ini. Ya wis Reno, kuwi salahmu dhewe wong nyatune lek urung duwe udu ki ora amrah lho kek. Ah iya. Arep ngecat. Ya wis lek aku tak mulih. Mulih lek. Nganti. Mulih golek libutan liyane. Ya sepurane banget to kek. Iya, ora apa-apa lek catur. Arep ngecat. Oh, alah kental mes jane ki mau. Kok malih lali aku iki. Sing rono apa sing rono to iki? Ngira rene. Wis rene watake. Yen frasa aku ora liwat ping-ping ngene. Ya wong ki lek wis tuwek kok gampang diikut. Iku patute eneh ora ya suwe.
kadung sekeroyo-royo teko kene. Patute kek sing rono kae. Ah, tutupan. Buri yo tutup. Ngarep yo tutup. Wak. Wak. Cek. Dah, ya, yes, tak entenane kok sak wetara. No. Kayak kene ya. Wah, sampai cek. Ini pada tiga itu. Wak, wak. Dan beriawek tenan ini iki. Kok ya wis bedhok. Ya arep udan pisan iki. Weh. Lah kayak men. Oh, ndi kamu? Wah. Kayak mesti baradol jagung. Mesti duit dawek iki. Ya tuh yo sempanan gese. Gese oleh pirang ton. Apa lho? Jagung kemang lho. Gese preo cair. Walah Jon. Jane wae yo lumayan oleh kok 2 ton. Terus Ngono ki piye wong jaket kaya ngene. Kayak kaya jaket angel. berarti ketoke rong cair iki. Kok ngendi lho kak kowe emang? Luar lemat nggon suwek. Alah, tak kira baradol jagung kowe emang. Urung garing. Beneran lah murene. Gese aku iki arep nyilih kok 100 mu. Apa? Duit kok 100 ae. Bosok. Wong lek rene iki mengarep golek sendalan to. Lah kok malah kowe nembung aku iki mengke. Piye lho? Lah wong aku dhewe iki yo bingung duit tak bayar si gembos to. Waduh, Kak. Weh, apa sing kari? Kari apa sih mangke? Bensin tek prayo tuku lho, Bos. Kowe tak jadi gimana? Sampai gak sadar aku lakuin yang Jon. Itu gue duit loh Jon. Aku jelas loh. Cip nih kok. Cip nih kok iki. Wah, saya ikut Bos. Kese apa lagi sing dirembuk iki? Aku bingung nggak saiki. Aku kok bingung. Montore sapa kok nggih? Kayak ponakane benda lho, Jon. Milih. Oh, celeng. Sandalmu barang anyar ngono.
Sek tojon. Beh, sandalnya dicepot no. Sandal Iya, lho. anyar lho. Deket Anyar itu ya kudu mampu dicepot. toko iki. Wah. Nyapa kowe kok susah? Apa bejago karo garing. Lah aku ora golek lho kok malah jebus ning kene. Ki arep nyapa kok goleki aku? Wis putar golek sendalan sing kanggo tak nggo bayari iki gembos iki lho. Apa lho kuwi iki? Tak duit 100. Arep kok nggih apa? Iki tak nggo bayar gembos. Lah apa gembos iki mancing gonamu Bocah. Ah, tak nggo bayar ban Banmu gini yo. melentek. Walah, kok iso globan kate mlenting. Lah jagungmu ya rung bayaran. Tahu, Pak. Jagung no panen tapi kurang garing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gese iki tenan to kowe kamar nyilih. Tenan Wong iki ki lho ya lek golek sendalan. Wis penting sing dhisikno aku malah kowe iki wong pinter golek lebutan beda karo aku lho. Iki ki lek aku nyendal kok nggone benda. Wis to kowe genten nyendalo neh kok. Ora iso arep tak ngis terbang kok. Ndi tak aku sing nyendal. Tak ngiki ya. Semer kuwi wae kulak ngono lho. Gese. Alah gimana ceritanya podo golek sendalan kabeh to. Ya Pak. 100 yo. Aku kisin aku ngelek utang aku yo utang kok iki. Semer brengos kontak tenan lho, Pak. Gila ku utang gese iki. Iki lho delon putih lho. Serawe lho tak tok dek iki. Nah. Yo kurang. Ini ono 100 Kok panggah to cuk iki. Saiki